nasak prokat karo Duren ya. Iya, kulon kuwi ya, kulon sing anu ya. Kulon sing anu kuwi to. Sing penting ya tibake tengah-tengah iki to. Mencawang to. Siji ora katut ya. Ora. Nah, ngalah bapak sih. Lah lurus ana to? Heeh. Ayo kono kae. Seneng kita ya. Aku boleh untuk pengolah
tambah patang gue. Nah, ini termasuk tambahan sing ora set. Ngene ngono mare. Tak kei nomo. Iki sipet ora mata. Ora ora. Sapa ta ngadi? Ani ayo. Haluan. Oh,